Bismillahirrahmanirrahim. Babul mahfudzatil asma. Utawi iki iku bab kang nerangaken pira-pira isim kang den waca hafal. Al mahfudzatu utawi isim kang den waca hafal iku salah satun telu. Mahfudun rupane mahfudun bil harfi isim kang den waca hafat kelawan huruf wa mahfudu bil idofati lan isim kang den waca hafat kelawan idofa watabi'un lil mahfudi lan kalimat kang manut maring kalimat kang jeneng maring kalimat kang den waca hafat. Fa'amma mongko fa'amal mahfudu fa'amal mahfudu bil harfi mongko anapun utawi isim kang den jarake kelawan huruf fahuwa mongko iku bahwa mongko utawi mahfudun bil harfi ikuma kalimat yuhfadu kang den jarake kang den jarake opoma bimin kelawan min wa ila lan ila wa an lan an wa ala lan ala fi tanfi warubba lan rubba walba'i lan ba' walkafi lan kaf wallami lan lam wa hurufil qasami lan huruf qasam wahia lan utawi huruf qasam iku alwawu wawu walba'u lan ba' watta'u lan ta' bi wabimut lan kelawan mut wa mundu lan mundu wa amma lan anapun wa amma ma yuhfadu bil idofati lan anapun utawi kalimat dan waca hafat kelawan idofa fanahu mung utawi contone kau iku kaulika ucapani siro kolamu budak teruskan dulu ulamu zaidin ulamu zaidin budak zaid wahua lan utawi mahfudo bil idofa ala kisma ini ingatase rong bagian rupane ma kalimat yukod daru kang den kira-kira opoma bilami kelawan lam nahu contohe walamu zaidin budake kedue zaid wama yukod daru lan kalimat yukodaru di kang dan kiro-kiro opoma bimin kelawan min nahwu contohe saubu huzin saubu huzin baju sangking sutra wababu sajin lan pintu sangking jati wahotamu jadidin hadidin wahotamu hadidin lan cincin sangking besi wama lan kalimat asbaha kang nyarupani opoma dalika ing mengkunu-mengkunu
nahu. Kang Kisman Mahfudun Al-Mahfudu salah satu Aksamin. Ya Mahfudu bil harfi wa Mahfudun bil idofati wa tabi'u lil mahfudi. Arti misalan Mahfudun bil harfi. Misalan Muhammadun yadhabu ilal madrasati. Enal mahfud. Mahfudun bil lafdi. Bil lafdi ini al madrasati. Al madrasati. Kam kisman al-mafudun bil-idofati. Mafudun bil-idofati kismani. Huma mafudun idofah makna lam wa min. Arti misalan mafudun bil-idofati makna lam wa min. Mafudun bil idofati makna lam kitabu Muhammadin. Wa mafudun bil idofati makna min libasu al kirtosi. Kam kisman mafudun fi tawabi. Mahfudun fitawabi arba atu aksamin. Ya tawabi naat wa tawabi atof wa tawabi taukid wa tawabi badal. Arti misalan mahfudo fi tawabi naat. Misalan aktubu alkitabah fil jadidi. Lagi oh aktubu alkitabah fil jadidi. Sebelum jadi dia harus ada benda. Contoh ini mari. Salah ini kemarin lagi. Ya itu kalau di sana itu saya menulis pelajaran di buku yang baru. Saya menulis Aktubu Alkitabah. Aktubu pelajaran. Oh, Aktubu Darsa. Di dalam buku yang baru. Fil Kitabah. Ada fil. Fil Kitabi Aljadidi. Ana naat. Naat. Fi Lafdi Aljadidi. Misalan mafudo fi misalan mafudo tawabi fi atof atof al ustadu yadhabu ilal masjidi wa madrasati. Ana atof atof fi lafdi al madrasati. Yang terakhir tadi om al madrasati. Misalan mafudo tawabi atau taukid. Taukid adhabu
misalan adhabu bil muslimi nafsi. Ana taukid. Taukid fil lafdi nafsi. Misalan mafudah tawabi badal. Amsi fisodiqi hamidin. Sodiqi hamidin. Enak badal. Badal fi lafdi. Badal fi lafdi hamidin. Hamidin.